terangaken bahwasanya wonten beberapa fan keilmuan atau istilah-istilah yang dahulu di zamannya Kanjeng Nabi punya definisi tersendiri. Lajeng mulai zaman Imam Ghazali napa malih ngantos dumugi sak menika istilah-istilah tersebut sampun berubah keluar dari makna aslinya. Seperti halnya kata misal ingkang kawula criosaken az-dzikr wa tadzkir utawi mau'izatul hasanah. Jadi mau'izah hasanah niku nek zamane Kanjeng Nabi nggih mboten wonten guyon-guyon, mboten wonten sing jenenge cerita-cerita ya qala ta'ala, qala Rasulullah, qala ulama, napa meleh pokoke ngemotaken kita sedaya tentang bagaimana cara kita agar bisa selamat minat dunia ilal akhirah. Ananging nek menawi sak menika nanging wonten kiai sing mau idhar nek rak lucu ya bosen ya pokoke panas ngoten nggih. Kupinge panas akhire njaluk mulai dhisik. Meneh nek anake rewel ku alasan mulai dhisik saka pengajian ngoten biasane. Lajeng di analisipun dari az-dzikr wa tadzkir atau mau'izah di zaman Imam Ghazali sampun berubah makna nggih menika wong sing kakean cerita. Wong sing ngarang-ngarang cerita. Tujuane munine bahwasanya dengan cerita-cerita tersebut diharapkan nanti orang-orang yang mendengarkan cerita-cerita dari orang-orang yang biasanya mau'izah menika semangat dalam hal ibadah, semangat dalam hal taat. Nah, kados mekaten nika menggah Imam Ghazali adalah sesuatu yang keliru, sesuatu yang boten bener. Terus sing jenenge mau'izah iku ya ora cerita tok. Cerita itu hanya porsi kecil. Tengene Al-Qur'an pun nggih ngoten. Memang wonten kisahipun Nabi Adam, kisahipun Nabi Isa, Nabi Musa niku cerita-cerita, tapi kan critanipun sahih. Apalagi yang diceritakan para nabi mesti ana manfaate. Nah, lajeng kita niku kan lebih tertarik dengan cerita selain para nabi. Rumangsane wah ceritane nabi ngono-ngono wae ngono. Dados niku mboten leres, dados mboten leres. Mila saking menika kata sangat mau'izah yang awalnya bertujuan baik akhirnya agar dia mendapatkan perhatian orang banyak, agar dia mendapatkan istilah bisyarah sing akeh, nggih ngomongnya akhirnya cerita-cerita ngoten niku. Itu pelencengan makna dari mau'izatul hasanah yang pertama. Dan wonten mau'izatul hasanah ingkang sakniki critanipun terkait cerita-cerita sing aneh-aneh, sing diceritakno mung karomah-karomah wali. Mong kata-kata yang enggak bisa didengar oleh masyarakat awam, yang bahkan tidak boleh didengar oleh masyarakat awam. Tenggine ilmu tasawuf niku wonten istilah asy-syabah. Shin wa ha tulisane ngoten. Asy-syabah niku napa? Ada dua perkara. Ada dua definisi. Yang pertama asy-syabah menika kata-kata yang dikeluarkan oleh orang yang dianggap menjadi wali, kata-kata yang keluar dari orang yang dianggap beliau termasuk wali, tapi kata-kata tersebut seakan-akan menempatkan dirinya menjadi Tuhan dan Tuhan menjadi dirinya. Nek cara gampangane niku wahdatul wujud utawi manunggaling kawula Gusti. Ningen nate mireng niku nggih manunggaling kawula Gusti Siti Jenar. Kata-kata menika nek sing metu sing ngetokno kata-kata niku wali sih mboten masalah. Berarti dia ini dalam keadaan majdzub, dalam keadaan yang sedang istilahnya hatinya terfokus pada Allah Subhanahu wa taala. Tapi sing bahaya kalau kata-kata seperti ini diriwayatkan didengar oleh orang-orang yang awam tidak tahu ilmu. Wah, jadi dia mencari jalan pintas piye carane dadi wali. Ngoten carane. Mencari jalan pintas carane dadi wali dengan mengeluarkan statement-statement yang berbahaya. Ini wonten criyos Siti Jenar ketika mau dieksekusi kalian Wali Songo, duka niki riwayat sahih napa mboten, mangke kita cek sami-sami bareng-bareng. Siti Jenar niku lak ngendikan ketika dipanggil sama Wali Songo, utusane Wali Songo matur, Siti Jenar jenengan dipun timbali kalih Wali Songo, Dewan Wali Songo. Dijawab sing ngene-kene ora ana Siti Jenar, anane Gusti Allah. Bingung akhirnya balik. Terus matur kali Wali Songo, Dewan Wali Songo, ngapunten niki Siti Jenar malah jawabe sing wonten mboten wonten Siti Jenar, sing wonten Gusti Allah. Niki pripun? Ya wis kono-kono ndang muni nek sing dipanggil Gusti Allah. Akhirnya anak buah iki sowan malah dumateng Siti Jenar. Siti Jenar nuwun sewu jenengan Gusti Allah kan dipun timbali kalih
Wali Songo. Lu kok ngenyek aku dah, ngenyek pangeran dah kayak gitu. Maksud tempi aku ada Gusti Allah, bingung. Akhirnya singkat cerita Wali Songo nggih mboten kurang akal. Ngendikan wis ngenae nek ngomong sing diundang Siti Jenar karo Gusti Allah. Siti Jenar kali Gusti Allah. Akhirnya dipanggil. Karena ajaran Siti Jenar niku dari Ibnu Arabi. Ya nggih menika pemahaman wahdatul wujud. Kalau Siti Jenar mencapai makom niku mboten masalah. Keranten beliau memang min auliyaillah. Yang menjadi masalah ketika murid-murid ini lho. Di dalam kitab Ihya Ulumuddin ya disebutkan gara-gara ilmu yang model seperti ini yang hanya boleh dinikmati, yang hanya boleh diamalkan oleh para aulia, ini bahaya sekali kalau diamalkan oleh orang-orang yang bukan ahlinya. Wong sing ora wali, pengen jadi wali akhirnya ngaku-ngaku kayak wali, bahaya niki. Itu adalah jalan pintas, ora kangelan ibadah, ora kangelan napa jungkung ibadah, ora kangelan tirakat, reti-reti dadi wali. Sakniki tiyang model ngeten iki kata ngaku-ngaku iso nemokno kuburan nuwun sewu. Niki mulai fenomena saat ini nuwun sewu kata wong sing ngaku-ngaku weruh iki ana kuburan niki jenenge Mbah sapa, wah jenenge aneh-aneh pokoke. Niki kata-kata yang berbahaya kalau didengarkan oleh orang awam sebagai jalan pintas dia untuk menjadi waliullah atau dianggap menjadi waliullah. Asyabah. Ada juga asyabah yang kedua adalah kata-kata yang tidak mufhim, yang tidak bisa difahami oleh orang banyak. Memang dari redaksinya itu bingung ke nuwun sewu kados dongane Habib Ja'far Al-Kafar marhum. Jenengan perhatosaken ya toktik ya, ora TikTok ya toktik wonten donga kados ngoten nggih. Ya toktik ya kayu ya apa ya goni ya mugni ngoten-ngoten niku. Itu kalau di kitab cermati ini betul saged difahami secara syariat. Nah, kata-kata seperti itu sah bagi para auliya ilah karena itu ungkapan cinta, ungkapan rindu mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ngomong cinta kok ora iso dihukumi. Lah awak dhewe nek anut kados ngoten niku ya mboten mareng, rusak niki mangke. Lah sayang niki pun masuk dalam ranah mauidhah, dalam ranah orang yang memberikan tazkir, peringatan kepada orang banyak. Koyok-koyok berarti kan wong-wong sing mau idhah niki ngarahno awak-awak niki kita-kita sedaya ben koyok niku kan ngoten. Bahaya niku. Kula nate matur tenggene malam pinten nggih, malam kapundhutipun Habib Ja'far tenggene panggenanipun Bibidin Al-Kaf niki dene Demaan. Ketika niku kula ditodongken mau idhah. Kula matur bahwasanya Habib Ja'far terlepas daripada kemajduban beliau. Yang kita ikuti itu jangan majdubnya tok, yang kita ikuti jangan cerita karomah tok. Itu ora tingkatan awak dhewe, tapi kita lihat bagaimana sirah atau manaqib beliau yang asli. Ternyata diriwayatkan beliau itu orang yang dermawan, beliau orang yang suka membuat ceria suasana, atau sipun wong sing seneng sedekah. Sing ngene iki ora diceritakno kan payah niku. Sing diceritakno mong karomah, sing diceritakno mong keanehane. Gini ku ya boten bermanfaat bagi kita. Apa gunanya kita menjadi etok-etok dadi wali niku apa? Malah dosa niku mangke. Maka di situ napa jenenge kita yang biasa dados kiai sewu menawi mau itu kita cari betul. Nek menawi terkait kalih para wali-wali ingkang kathah majdupe kita cari betul riwayat-riwayat yang lain yang kira-kira bermanfaat. Ampun cerita sing majdub-majdupe tok bahaya niki mangke. Engko suwe-suwe ya sesuk iso ana sing ngaku-ngaku. Aku ndek wingi bar ketemu Gusti Allah, repot meneh niku. Lho sak keren-kerene Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal pendiri mazhab Hambali niku kan lebih terkenal fikihnya, lebih terkenal ilmu agamanya daripada majdubnya beliau. Majdubnya beliau ketemu Gusti Allah di dalam mimpi 99 kali. Imam Ahmad bin Hambal niku mimpi ketemu Gusti Allah 99 kali. Pripun niku. Tapi cerita ini tidak tawatur, enggak diceritakan secara khalayak umum, makin bisa difahami salah oleh orang lain. Pun menika terkait masalah mauidhatul hasanah. Lajeng ada satu juga fan keilmuan utawi fan yang lain nggih punika kata al-hikmah. Kata al-hikmah. Terus al-hikmah niku nek cara wonge sing duweni hikmah berarti wong sing hakim atau orang yang bijak
bijaksana. Terus bijaksana niku kebijaksanaan yang kita cari. Yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsiran. Hikmah niku adalah sesuatu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang dikehendaki. Dados nek ngene syarahipun Imam Ghazali atau syarahipun Ihya niku dipun sebataken hikmah iku janjane apa? Hikmah itu adalah sesuatu yang mendorong pemiliknya selalu bisa sesuai apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang diridhoi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketepaan ngono, aku ngelakuin ngene jebule Gusti Allah ridho. Aku ngelakuin ngene jebule sesuai kali sunah Kanjeng Nabi. Padahal ora ngilmuni awale. Padahal kados kaya ilmu laduni istilahnya, ilmu laduni. Jadi apa yang kita lakukan secara alam sadar bawah niku membimbing pekerjaan kita, ucapan kita, ibadah kita, kerentek kita semuanya niku sesuai dengan apa yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu jenenge hikmah. Lah sakniki kata Imam Ghazali mulai sakniki kata-kata hikmah sudah keluar dari jalur aslinya atau keluar dari definisi aslinya. Bahkan beliau juga sempat mengatakan fandur malladzi kanatil hikmatu ibaratun minhu wa ila madza nuqila. Saiki deloken hikmah sing awale ndadekno wong niku selalu berada di dalam koridor-koridor ridho Allah dan ridho Rasulullah, sekarang berubah menjadi apa? Di sini disebutkan napa al-ikhtirar bital bisa ulama isu Allahumma ghufran. Wa ma akab au tatadalla faqad arifat ilmul mahmud wal madhmum faqad araftal ilmal mahmud wal madhmum wa ta'ala lilikal khirah. Terus ngeten, ilmu hikmah rumian niku adalah sesuatu yang selalu membimbing kita kepada ridho Allah dan ridho Rasulullah. Saat niki sudah berubah arti kepada hal yang jauh dari itu. Nek cara Jawa wong saat niki nek muni duwe ilmu hikmah niku ilmu kanuragan. Wong sing jaduk iki jenenge ilmu hikmah. Nggih napa mboten? Dukun-dukun iki berarti ahli hikmah. Saat ini sudah berubah. Itu di zamannya Imam Ghazali juga sudah ada. Nah, apa meneh saiki wong sing duweni hikmah duwe apa sikine? Kira-kira modele kados napa? Mila saking menika kita harus hati-hati betul dengan orang-orang yang mengatakan saya ini ahli hikmah atau dia itu adalah ahli hikmah. Kayak tukang suwo. Apa bedane ya? Mulai saat ini mulai kata wong suwa-suwa itu diarani ahli hikmah. Itu pun sudah ada di zaman Imam Ghazali. Lanjut setelah itu Imam Ghazali berpindah keterangan tentang seberapa baiknya ilmu itu dipelajari atau seberapa buruknya ilmu dipelajari. Jadi dari segi pembagian niki, yang pertama ada ilmu yang memang sedikit maupun banyaknya itu jelek untuk dipelajari. Akeh dipelajari, sithik dipelajari yo elek kabeh. Kados ilmu sihir utawa ilmu pelet, ilmu santet itu jelas pelajari sithik yo elek, pelajari akeh apa meneh. Lajeng wonten ilmu mahmudun qaliluhu wa katsiruhu. Ilmu sing apik akeh utawa sithike. Kados ilmu napa tentang ilmu tauhid. Ilmu carane salat sing bener niku jenengan sinau akeh yo apik, sithik yo apik. Dan ada ilmu yang tergantung kebutuhan. Nek luwih dari kebutuhannya malah jelek. Luwih dari kebutuhannya malah jelek. Beliau mengumpamakan ilmu ini dibagi menjadi 3, diumpamakan kalau kita merawat tubuh. Nek jenengan ketok ganteng, ketok ayu, pakaian resik, awak wangi niku akeh sithik mesti apik. Ketok ganteng sithik apik, meneh ganteng akeh apik. Pakaiane rapi apik, neh pakaiane anyar yo tambah apik. Niku kados ilmu niku, ilmu sing akeh sithike padha apike. Tapi juga wonten ilmu ingkang akeh utawa sithike mboten apik, kados ilmu sihir utawa ilmu nujum utawa ilmu talsamat. Talsamat niku ilmu rajah. Nek salah nulis rajah kok sing teko rak sida kodam jin sing apik, malah jin sing nakal, bahaya niku mangke. Lajeng wonten ilmu ingkang sesuai kadarnya masing-masing. Sesuai kadarnya masing-masing. Kados belajar fikih
bagi orang awam lebih baik dia belajar fikih yang praktis, sholat sing simpel kados pripun, keterangan yang mudah-mudah yang bisa dicerna oleh orang awam, mboten pareng belajar yang lebih mendalam dari itu. Jika memang dia thalibul ilm, maka dia nggak cukup dengan fikih praktis, kudu gelem sinau kitab, misalnya dari takrib munggah Fathul Qorib munggah Bujairami kan ngoten. Maka munggah Fathul Wahhab dugi Majmu'. Terus niku ada step-stepnya masing-masing. Lajeng setelah itu kalau memang sudah dirasa ilmunya mumpuni, maka baru dia masuk ke furu'iyatul masail. Tapi nek tiyang awam kados kita pun lah ngerti sholat niku wajib cekap, ngerti zakat niku wajib cekap amalaken, ngerti poso iku wajib cekap amalaken, mun ngoten mawon, mboten usah ribet-ribet. Tapi nek sing santri ya kudune rada dhuwur sithik, mboten bareng melu wong awam. Anane mondok iku ya kudune ya luwih apik daripada wong awam. Akan tetapi setelah beliau menerangkan itu, beliau juga memberikan satu garis bawah yang atau benang merah yang ditebali. Nggih punika ilmu fardu kados ngeten niki tidak cukup hanya dipelajari ilmu niku tok, tapi kudu pelajaran ilmu batin utawi ilmu tasawuf. Lajeng faqad ra'a ba'du syuyukhi qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Waqad ra'a lan teman-teman was mimpi ba'du syuyukhi sapa sebagian para ulama, ba'du syuyukhi sapa sebagian para kiai, ba'dul ulama ing sebagian para ulama fil manami ing dalem ngimpi. Faqala mongko ngucap sapa ba'du syuyukh lahu marang ba'dul ulama, ma utawi apa khabaru tilkal ulumi iku kabare mengkono-mengkono ilmu allati kang kunta wis ana sapa sira tujadilu iku debat sapa sira fiha ing dalem ulum, patunadiru lan tegese debat sapa sira alaiha ing atase ulum. Fabasata mongko ngepiarake buka sapa ba'dul ulama yadahu ing astane ba'dul ulama wa nafakhalan nyebul sapa ba'dul ulama fiha ing dalem yad. Faqala lan dawuh sapa ba'dul ulama tahat mawur-mawur apa allati kulluha ya sakabehane allati habaan kelawan mawur-mawur mansuron kang den tiup angin. Wa man tafa'tu lan ora manfaati ing ingsun orang manfaati sapa ingsun illa bi rakaataini kejaba kelawan 2 rakaat khalasata kang wis dilakoni apa 2 rakaat li kedue ingsun fi jaufil laili ing dalem tengah wengi. Nah, terus kawula wangsuli malih setelah kita belajar ilmu-ilmu yang praktis, ilmu-ilmu dasar, bolehlah naik ke ilmu yang lebih tinggi sedikit jika memang diperlukan. Jika memang diperlukan. Angkat tetapi Imam Ghazali tenggene kitab Ihya niki negasaken nek kowe ora bagiane ora usah aneh-aneh. Nek kowe ora kuat ora usah aneh-aneh. Kowe misale duwe kewajiban fardu ain, ora iso salat misale. Ora iso mau salat padahal salat niku fardu ain. Nek misalnya sampean ora iso salat, jenengan boten salat, boten saged salat, maka tidak boleh mempelajari ilmu usul fikih. Iku kudu iso salat dhisik, ngoten. Akan tetapi orang-orang di zaman Imam Ghazali saat itu beliau mengkritisi betul banyak sekali orang-orang yang tidak bisa membedakan mana fardu kifayah, mana fardu ain. Mana yang sunnah muakkadah, mana yang fardu ain. Jadi tercampur karena dia lebih suka perkara yang sunnah atau fardu kifayah, fardu ainnya lali. Nah, dan ini kan mboten pareng. Akhirnya kenapa mereka tertarik pada yang lebih sulit? Karena dengan mengetahui hal-hal yang aneh-aneh dia bisa kelihatan keren di mata teman-temannya. Dia bisa kelihatan ketok alim di mata orang-orang seumurannya. Nah niki khususnya thalibul ilm santri-santri niki biasanya terkecoh pada hal yang seperti ini. Atus-atus ngeten niki. Biasanya mereka wah sing kae macane kitab Fathul Qorib aku tak munggah sithik kitab Bujairami.
sehingga maca Fathul Mu'in aku tak maca I'anatul Thalibin. Wong Fathul Mu'in durung bar kok maca I'anatul Thalibin, nggih jeblok mangke uteke. Tapi orang-orang suka. Kenapa suka? Soalnya ngerasa luweh alim. Dengan itu nanti dia punya dasar atau punya pegangan untuk debat wong akeh, untuk tukaran karo wong akeh. Engko nek wis menang, wah ketok buaya, ketok sombong, ketok napa diarani dadi bocah sing ngalim. Maka akhirnya pun Imam Ghazali menceritakan suatu saat wonten sebagian kiai ketemu kalian ulama ingkang kapundhut. Ulama itu otomatis ilmune akeh. Ditangkleti, "Mbah Yai jenengan teng ngene mriku pripun? Sabadane kapundhut. Ngilmu-ngilmune jenengan kemana? Ada manfaatnya apa ndak?" Karena orang-orang ini terkenal ahli debat, ahli munadharah. Nah, cara saiki ahli bahsul masail dijawab. Mboten dijawab, tapi beliau yang orang alim niki buka astane, kemudian astane niku dipun sebul. Dijawab tahat kulluha habaan manthuru, ilmu iku mau kabeh wis sumebar mawur-mawur ora ana manfaate kaya dene debu yang ditiup oleh angin. Atau sipun apa gunane sanjenengan utawa kita sedaya niku belajar ilmu syariat tapi tujuannya untuk mendebat orang lain, tujuannya agar kita terlihat alim di hadapan orang lain, mboten wonten manfaate. Dan terusane cerita wa man tafa'tu illa bi raq'ataini khalasatali fi jawfil lail. Kabeh ora ana gunane ilmu sing tak pelajari kanggo debat niku ora ana manfaate ning ngene akhirat kejaba mung 2 rakaat tahajud sing tak lakoni ngene tengah wengi lho. 2 rakaat tahajud, padahal tahajud iku sunah. Salate ra kanggo, salat fardune ora kanggo. Terus niki kita kedah betul-betul tahu diri kita sendiri. Awak dhewe niki maceme sinau fardu ain apa fardu kifayah pun. Nek fardu ain dereng rampung nggih ampun menginjak kepada fardu kifayah. Pun lajeng setelah itu Imam Ghazali menerangkan mengapa orang-orang lebih suka belajar ilmu-ilmu sing fardu kifayah atau ilmu-ilmu sing sunnah, ora belajar ilmu sing fardu ain. Bahkan seakan-akan tidak peduli dengan fardu ain. Dengan dalih, "Halah sholat itu berarti wajib." Saya mau tahu dengan permasalahan yang ada di dalam sholat yang lebih detail, misalnya kados ngoten. Dijauh sama Imam Ghazali. Terus orang-orang di zaman Imam Ghazali atau di zaman kita sekarang lebih suka belajar ilmu sing jelimet daripada ilmu sing gampang. Kenging napa? Riyen ketika Kanjeng Nabi sampun kapundhut, kekhalifahan niku dipun pegang oleh Khulafaur Rasyidin. Dan Khulafaur Rasyidin kita yakin betul mereka adalah orang alim, wong sing ahli fikih, sing ahli syariat, sing wis pokoke masalah hukum dan fatwa pasti menguasai. Maka karena dipimpin sing alim, dipimpin karo wong sing ahli agama, pemerintahan itu tidak membutuhkan ulama. Pemerintahannya Khulafaur Rasyidin tidak membutuhkan MUI, istilahnya ngoten. MUI ini Majelis Ulama Indonesia. Enggak butuh mereka. Kenapa? Pemimpinnya alim, presidennya ahli fikih, lah apa butuh MUI, Majelis Fatwa gak perlu. Apa meneh butuh masail ora perlu ngoten niku. Karena mereka alim. Lajeng keadaannya seperti ini bisa dirasakan sampai zamannya para tabi'in. Karena mereka adalah murid-muridnya para sahabat. Ananging setelah para tabi'in lah niki mulai gejolak politik sangat besar. Terus kekhalifahan itu direbut oleh orang-orang yang tidak memiliki sama sekali dasar ilmu fikih. Orang ngerti carane sholat sing bener, orang ngerti carane zakat sing bener, orang ngerti carane poso sing bener. Akhirnya karena kekhalifahan atau kepemimpinan dipegang oleh orang-orang yang tidak ahli agama, terpaksa mereka memanggil para ulama untuk menjawab qadhiyah-qadhiyah utawi memberikan fatwa-fatwa atas permasalahan-permasalahan yang terjadi di zaman mereka. Dan ini terjadi setelah zaman Khulafaur Rasyidin. Lah, karena kekhalifahan sampun ngajak-ngajak utawi merangkul para ulama, akhirnya koyok-koyok wong alim iku mulya krana deket karo pemerintah. Ya piye wong diwehi sangu akeh kok nggih.
diceritakan ada yang 100.000 dirham, 100.000 dinar, 12 miliar atus Imam Malik dan lain-lain serius ingkang saderengipun. Karena beliau punya andil besar untuk membantu pemerintahan dalam hal memutuskan masalah-masalah yang terjadi pada rakyat dalam masalah agama mereka. Soalnya khalifahnya ora pinter, khalifahnya goblok, ora ngerti ilmu syariat. Maka ketika orang-orang awam niki melihat, wah, jadi kiai enak ya, bisa roh akeh. Wah, jadi kiai enak ya, cedak karo petinggi. Wah, jadi kiai enak ya, cedak karo raja. Iku lek mesti duwite akeh, omahe digawekno, pondoke digawekno. Pikire ngoten. Lah akhirnya orang-orang berbondong-bondong mempelajari ilmu fikih, mempelajari ilmu agama tidak karena lillahi ta'ala, tapi karena apa? Mengharapkan supaya saya bisa menjadi beliau seperti Imam Abu Hanifah, atau menjadi beliau seperti Imam Malik, atau seperti beliau Imam Syafi'i, atau seperti beliau Imam Ahmad bin Hanbal. Loh, si didelok niku sukses tok, ora didelok prosesnya menjadi orang alim. Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Maliki, Imam Abu Hanifah, kita tahu mereka adalah orang-orang yang selain ahli fikih ya ahli tasawuf. Lah wong-wong delok iku ora sisi tasawufe, sisi fikih mawon. Terus orang-orang di zamannya Imam Ghazali bahkan sampai saat ini menawi belajar ilmu syariat niku menawa mawon niate keliru. Wah, aku tak sinau ning gene pondok tak mondok ben dadi wong alim, ben iso dipek mantu dadi dipek mantu anake kiai misale. Nah, itu salah meneh. Apa meneh di zaman kekhalifahan niku ada orang-orang yang betul-betul niat sinau tapi boten lillahi taala, atau akan tetapi berusaha belajar ilmu yang berat, ilmu yang susah ben iso untuk kemuliaan. Ketoke sih sinau ilmu syariat ya. Ketoke sinau ilmu agama, tapi tujuannya adalah agar mendapatkan kemuliaan seperti yang didapatkan oleh para ulama yang jauh dari kata mereka mencari dunia, karena mereka belajar lillahi ta'ala. Nah, ketika sudah menjadi orang alim, orang-orang itu mereka sudah belajar, sudah dianggap master, dianggap profesor, dan dianggap ilmuwan. Akhirnya ilmu yang mereka pelajari dibuat bahan untuk mendebat para imam-imam tersebut, loh kan? Untuk ngelawan, untuk menantang munadzarah bahsul masail. Judulnya bahsul masail, memecahkan masalah, tapi aslinya niatnya menggulingkan utawi menghancurkan nama baik para ulama. Jadi belajar boten krana lillahi taala, tapi belajar pengen menggulingkan ulama. Nek ulama iku wis ora dienggo karo pemerintah, tidak dianggap oleh atau tidak dimanfaatkan oleh pejabat, maka dia yang akan naik menjadi mufti, dia yang akan naik menjadi hakim. Akhirnya di sini Imam Ghazali menyebutkan beberapa syarat kalau kita mau munadzarah, syarat kalau kita mau bahsul masail. Oke, syarat-syaratnya. Pertama, kita tidak boleh belajar fardu kifayah kalau fardu ainnya belum selesai. Itu yang pertama. Yang kedua, jangan sampai memandang fardu kifayah itu lebih penting daripada ngajari wong liya ben dadi paham fardu ain. Jadi dengan belajar fardu kifayah itu jangan menjadi tujuan utama, mengalahkan ngajari wong liya agar mereka tahu fardu ain. Yang ketiga, ketika munadzarah, ketika bahsul masail, jangan sampai tidak bermazhab, kudu duwe mazhab. Artinya dia mau kemana, mazhab Syafi'i atau mazhab Hambali. Kalau dia tidak bermazhab, maka sak penake dhewe mencolot koyok kodok. Bar mazhab Syafi'i engkau pindah mazhab Hambali, bar mazhab Hambali pindah mazhab Hanafi. Wah, itu mboten pareng munadzarah model seperti itu. Yang keempat, yang dibahas adalah masalah-masalah yang terjadi, betul-betul terjadi. Jangan sampai membahas masalah sing ora terjadi. Misalkan kata iki bayangno misalnya nek ono ngene hukumnya piye ya misalnya, padahal betul nonton kejadiannya. Ini yang dilakukan para sahabat. Sahabat itu tidak akan pernah
bahsul masail, tidak akan pernah munadharah, tidak akan pernah musyawarah nek mboten nonton masalah. Nah, nek mboten nonton masalah. Nek ono masalah lagi dibahas. Nanti setunggalipun oke. Yang kelima, ketika munadharah, ketika bahsul masail nek iso niku ni panggonan sing sepi, aja ngasik dingeti wong akeh. Soale napa? Nek jenengan munadharah kok menang, wah kok bangga, wah aku iso ngalahno kiai iki ndak. Kalah deh. Tapi kalau jenengan sing kalah maka jenengan isin akhirnya dendam karo kiai niku pripun? Elek kabeh. Yang keenam, ketika munadharah iku koyok wong sing kelangan barang sing berharga. Alias gini, nek misale orang yang kita ajak debat itu adalah yang benar, maka kita hormati, ambil pendapatnya. Ojo ngasih krono DE sing bener akhirnya kita dendam. Wah, kok jebule sing bener DE, ora iso, kudu aku sing bener. Nah, niku mboten bareng. Nanti setunggalipun dinten Sayyidina Umar bin Khattab niku merasa janggal. Para sahabat atau para tabi'in niku nek ngeki mahar mas kawin ning ngene garwanipun melebihi 400 dirham. Terus wonten setunggalipun riwayat mengatakan bahwasanya Rasulullah itu memberi mas kawin kepada istri-istrinya sebanyak 400 dirham. Nek di kurs rupiah niku sekitar 12 juta rupiah. 12 juta rupiah. Nah, zaman Sayyidina Umar pun terjadi orang-orang yang memberi mas kawin lebih daripada 12 juta rupiah. Wah, misalnya omah sak isine napa meleh sak pembantune utawa mahar rupa mobil Pajero nggih. Sakniki kan wis mulai kaya ngoten niku. Nah, iku Umar bin Khattab merasa janggal dan merasa tidak suka. Wong Kanjeng Nabi mung 12 juta kok kowe mahar mas kawine bojomu kok sakmono akeh. Bojomu ku ora termasuk sahabat. Bojomu ora ummahatul mukminin kok ngono. Biasane ngoten. Akhirnya wonten setunggalipun wong wedok niku debat Sayyidina Umar bin Khattab. Ada debatnya ngene. Sayyidina Umar nuwun sewu, jenengan kok ngelarang-ngelarang ngoten niku hake jenengan apa? Wong dawuh Gusti Allah, wa ataitum ihtahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'a. Kalian berilah para wanita tersebut harta yang melimpah, harta yang banyak yang tidak ada ukurannya, fala ta'khudhu minhu syai'a. Nek wis diwekno wong wedok iku aja dijaluk neh, piye jan. Iku dawuh Quran apa tentang. Wah, karena yang benar itu si wanita tersebut. Sayyidina Umar bin Khattab ngatur at-taslim ya wis aku sing salah, kowe sing bener. Di debat Sayyidina Umar yo, masyaallah di debat karo wong wedok. Gara-gara masalahnya perkara donya kita wong wedok paham ini untuk berdebat laki-laki ya. Pun. Terus yang selanjutnya nek menawi munadharah kudu utawa bahsul masail kudu karo wong sing bener-bener bisa diambil faedahnya. Jangan sampai kita bermunadharah utawi napa niku bahsul masail dengan orang yang tidak bisa diambil manfaatnya. Misalnya wong sing gampang nesunan niku ora iso diambil manfaatnya. Wong sing gampang pelin-pelan ora iso diambil kemanfaatane. Niki termasuk di antara syarat-syarat bahsul masail sing bener cara Imam Ghazali. Nek sakniki mboten nggih. Sakniki masyaallah nun saya ngene sarang niku malah ngasih miso-miso nek bahsul masail niku. Sembarang kewan metu kabeh niku bahaya. Pun lajeng ingkang dipun khawatiraken ketika bahsul masail. Ketika bahsul masail niku berarti adu argumen, adu keilmuan nggih. Niku ada beberapa akhlak jelek yang dikhawatirkan yang akan muncul di tengah-tengah bahsul masail. Yang pertama hasud, iri. Wah, kono luweh ngalim aku goblok misalnya kados ngoten. Yang kedua takabur, sombong. Kowe goblok aku pinter misalnya ngono ya. Kowe iku sapa? Kowe iku sapa? Santri lagi dek wingi sore kok. Muncul sifat takabur. Yang ketiga muncul sifat al-hiqd, dendam. Yang keempat muncul sifat ghibah. Terus kalau kita memang orang yang baik, insya Allah siapapun yang bicara itu buat masalah. Tapi nek sing ngomong itu memang musuh, mesti digolek-golek no berita elek. Wah, itu ndek mau berlapo? Berbonceng no wong wedok. Bos apa iku? Akhirnya menjadi bahan ghibah. Sing awalnya musyawarah atau munadharah bahsul masail jadi majelis ghibah. Yang selanjutnya tazkiyatun nafas, nganggep awake dhewe luweh apik, luweh ngalim. Iki efek jeleknya bahsul masail.
Di antara lagi efek jeleknya basul masail at-tajassus wa tatabbu auratin nas. Golek-golek kesalahane manusa. Kan ngoten iki, munadharah basul masail ini golek-golek kesalahane lawan debat atau lawan bicara. Terus efek jeleknya basul masail juga al-farah lima sa'atin nas wal gham lima sarihim. Seneng nek wong liya salah, susah nek wong liya bener. Niku elek basul masail. Terus napa mulai wonten al istikbar anil haqqi wa karahatihi wal hirsi alal mumarah. Tidak bisa menerima pernyataan atau ilmu yang benar dan terus menerus melawannya dengan cara apapun. Wis diweki dalil sing bener ora nampa. Efeke basul masail kados ngoten. Ngoyo pendapate ping ditampa di dalam majelis. Yang terakhir ar-riya wa mulahadatul khalq. Basul masail efek jeleknya adalah utawi munadharah nggih, basul masail atau munadharah efek jeleknya adalah merasa riya. Riya niku beramal untuk orang lain dan mencari perhatian manusia. Dan masih banyak lagi sifat-sifat jelek yang dikhawatirkan keluar ketika basul masail utawi munadharah. Nyuwun ngapunten pelajaran dinten niki radi boten radi, memang berat niki pelajaran yang harus dikonsumsi oleh para santri. Kula niate namung ngemutaken kawula lan ingkang saged mencerna. Ingkang boten saged mencerna mugi-mugi panjenengan angsal barokahipun Imam Ghazali lan Ihya Ulumuddin menika. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim.